Nanti ketika Nabi, setiap Bani Adam kudirolahu hadduhu minaz zina. Setiap Bani Adam mesti duwe jatah zina. Lama halata. Jadi Nabi nama? Ini hadis sahih. Setiap Bani Adam mesti kudirolahu hadduhu minaz zina. Setiap Bani Adam mesti untuk jatah paket nate zina. Lama halata. Mesti. Fazinal aini an-nazar. Nanti bilang itu jenis. Fazinal aini an-nazar. Wal qalbu yatamanna dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tirakat biasa. Tirakat paling pokok nek iso aja maksiat. Wis nomor 1 tirakat ora maksiat. Lha apa dalail bareng cek jelalatan delok wong sana sini. Jenenge tirakat sejati yo ninggal nopo? Maksiat terutama sing gede-gede. Nek sing cilik wis paket mesti katut. Iku wis pangeran iso ngilani kuwe wong nek niat ninggal desa cilik wis mustahil. Kula nak tiyang ngapal Quran roh tenan. Dadi wong apik iku sapa? Dawuh Allah teng surat Najm, "Alladzina yastanifuna kaba'irul ismi wal fawahisha illal lamam." Wong apik iku sapa? Sing ngeduwi dosa gedhe illal lamam, kecuali sing cilik-cilik iku mbok niat endo cek ra endo ya kena ngono wae. Mulane teng surat Najm wong apik iku sapa? "Alladzina yastanifuna kaba'irul ismi wal fawahish illal lamam, lamam itu dosa cilik. Dosa cilik ora sebab dari mus. Misale kiai Pak Mustofa, mau zina, mau demen, ngerti-ngerti ana wong ayu konsultasi. Wong ayu lali Mustofa, Mustofane eling. Lah ngono kok ayo nyora niat tapi kesrem. Wis ngono nek ila lamam iku, Mas. Mesti kiai diparani bisnis multi level, melarat wis suwi tertarik. Mergo di rayu kanan kiri, ngerti-ngerti kodo santrine jung ono rezeki jung. Aku tulung ya ben kriyai santrine do melok bareng kebodhon kene aku ora roh. Mesti kesrempel. Padahal ra niat bodoni, akhire bodoni to. Bodoni. Mane pangeran iso ngilani, wong ora bakal dadi wong apik ngilangi dosa cilik. Yo tetep kesrempet. Ini disebut alladzina yajtanibuna kaba'irul ismi wal fawahisha illal lamam. Jadi wong apik iku ora kok tarife wong sing ora dosa blas kharit meneng ngono napa? Lah wong apik wis ora dosa blas kharit ki ngomong ngono. Wong Quran wae ngendikani lalamam kok kowe muni. Ora dosa blas, mak geblek kok aja nemen-nemen. Mulane jare sapa kharit iku jare maca Quran ahli Quran. Yo ahli geblek iku wong Qurane ana lalamam kok. Paham ya? Kharit ahli geblek ta ahli Quran? Ungkarwan ayat itu ngapai gus sopo segiat dan ibu na kalau ismail faillalam tapi orang kok terus lamam halal yo ora mana gus muni gus mau dari orang gus pokoknya jadi kono ay orang kok muni halal pokoknya jadi orang jadi misalnya uang paling soleh rumah no pengajian kiai gede kadang nengati ini drengki sudor mau gus disangoni piro untuk piro itu berarti ya nuduh padahal sawangane soleh. Mau nak sing khusuk melarat nekani pengajian wis ikhlas ikhlas kabeh kabeh ikhlas jebule di anak cilik ditinggal ning omah mbok ribet ngrumat dhewe nek enak-enakan pengajian utawa pangeran yo haram wong kok ninggal sing penting mau nekani barang sing ora penting pengajian paling banter muk sunat ngrumat anak iku wajib wajib ditinggal krana sunat hukumnya halal atau haram kabeh mesti kena dosa mbok tinggal dosa salah prioritas dosa kan macam-macam ora maksiat tok salah prioritas yo dosa. Kowe dembok setengah loro meh mati, mbok tinggal nekani pengajian padahal dia ini butuh kowe, haram ta halal? Haram. Bahkan yang akdari Jumat niku termasuk ubure Jumat, kowe dembok sing rubuk rumat kok Jumatan ora wajib. Padahal Jumatan berdoa niku kowe ora wajib nang rumat. Mbok. Mane enak sen dembok judes, ojo tinggal aku ajari kowe enak gugur Jumatan. Tapi rata-rata anaknya enak Jumatan, Jah. Gak betah wong suwe-suwe. Sak sampean delok ing kitab tafek, ak dari Jumat terus ngrumat wong lho, loro, terutama ibu. Nek nak mbok judes ngono sing alhamdulillah. Gak wajib apa? Tapi rata-rata milih Jumatan luwih ringan kan. Ketemu kanca terus rondo ringan lah. Nang omah kan diujar-ujari tok. Iku pangeran. Tapi di sepurane umate Nabi ya mergo inna rabbaka wasiul maghfirah. Pangeran panjen jembar
sepuran. Jadi kita di sepura ora krono kok istighfar tak krono khusyuk. Ya mergo Allah wasiul mafira pancen Allah jembar pengepuran. Huwa inna rabbaka wasiul mafira. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum minal ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah iku wis roh kowe wong sing gawe kowe. Zaman kowe cilik apa wis perso kowe. Termasuk kowe iku mesti bani Adam. Sing mesti kena maksiat. Lan iki dikane Nabi, setiap bani Adam kudira lahu hadzuhu minazina. Setiap bani Adam mesti duwe jatah zina. Lama halata jadi Nabi napa? Ini hadis sahih. Setiap bani Adam mesti kudira lahu hadzuhu minazina. Setiap bani Adam mesti entuk jatah paket nate zina. Lama halata. Mesti. Fazinal aini annadzar. Nanti bilang itu jenengan fazinal aini an-nazar wal qalbu yatamanna dzalik ati angen-angen sale wong di bojo elek wis suwi terus ora wong ayu dene aku nak bojoku berarti iku cara direkam ra ya Allah sabar sabar kok sing omah iku lha ngono iku dosa iku cara direkam mek kurang ajar banget. Terus ngendikane kanjeng Nabi wal farju yusaddiqu dzalik au yukadzibu. Terus sing zina tenanan zinal farji dari proses meripat proses hati terakhir farji ku yusaddiquhu au yukadzibu nganti cara bahasa saiki nganti eksekusi nyata nglakoni utawa ora. Tapi intine kan terus ora bersih kan bani Adam mesti kena ilalan. Kowe ro wong sing ning Lauh Mahfud. Tabaleni male ana wong ning perapatan. Rondok preman penggaweane ganggu wong. Padahal wong iku ning Lauh Mahfud ditulis sumben dadi waliku minal akhyar utawa ditulis husnul khatimah. Taruh saja misalnya Mustofa roh Sayyidina Umar ijek preman ning pasar Ukat. Kira-kira Mustofa rak muni naudzubillah. Kira-kira jenis kok ngene iki muni apa? Naudzubillah min dzalik wong kok dadi preman. Padahal Umar iku ditulis ning Lauh Mahfud sumben dadi akhyar. Lha iku umpama kowe roh Lauh Mahfud tak ngenyek pangeran. Bocah kok gobloke ngono. Muni naudzubillah mbek wong sing sok mben tak tulis. Lah muni ngene iku muni naudzubillah iku termasuk kriminal ta ora? Mergo naudzubillah wong sing sok mben iku calon akhir. Cara contoh Jawa Kali Jogo lah, pas mereman ning wono endi? Lha umpama Kali Jogo dalam keadaan iku kowe muni naudzubillah ta ora? Muni, tapi hakikate wong iku sok mben ditulis dadi wali misal. Lah ya kowe muni naudzubillah wae kadang salah mergo ambek wong sing sampeyan iso husnul. Lah mulane eling-eling ya umat Nabi ku umat sing bejo ya yadani guna kabairul ismi wal fawahisha. Terus inna rabbaka wasiul maghfir. Lah mulane jare Wahab bin Munabbih bejane umat Nabi ku umat telu sawangane secara klasifikasi secara pembagian sawangane ku telu. Ana saleh, setengah saleh, dolim. Mok sawangane tok, soben jebule. Padha haula kulluhum bimanzilatin wahidah. Wali sampai ketuane wali iku wis kewabeh kena aturan almar uma aman ahabba. Ora lara sing dadi wali. Soale mapal Quran ngene-ngene. Hak mlebu swarga bareng pengumuman kedua. Hen, kowe seneng, Pak? Seneng Gusti. Terus ketemu wong sing apal juz amma ngono. Ya babak blas. Ya tapi kayak kudu ora oleh protes wis kersane pangeran. Oh, ana sahabat matur ya Rasulullah, kula niku nak ro jenengan niku nangis, kena apa kok nangis? Mergi kula yakin nak teng akhirat mboten kepanggil jenengan. Kok iso? Kemungkinane niku kalih, kula niku mlebu neraka, fala araka abadan, mesti mboten ngarah roh jenengan selawas. Kemungkinan kedua kula mlebu swarga, mesti beda napa kelas, ya ora roh. Mulane mumpung sakniki kula sakire Allah nurono wahyu, napa faula ika ma alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada wasolihin. Wong sing taat ning Allah lan rasul somben faula ika ma'a iku bareng alladzina an'ama Allahu alaihim minan. Wong sing taat tenan somben tak bareng para nabi. Nabi koyo guru perjuangane dramatis. Ana pengumuman kedua.
dan para penggemar. Ya meskipun kita ora tau GR awor kan malah sungkar. Tapi sing jelas iku dawuhe pangeran nggih, wong taat senajan to amale ora babak raibang dijamin Allah faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada salih. Terus dawuhe Allah wa hasuna ulaika rafiqa. Api-apike kanca ning swarga nek sawer nabi. Tapi ben kowe ora ujub ora sombong pangeran ngendikan dzalikal fadlu minallah, iku fadl lho ya ora krana amal. Enggak, dadi kowe kudu sadar ngene iku mok. Mulane kula kan istighfar akeh-akeh teman-teman ora pati gelem. Oh, nggih kula sering istighfar tapi ora tau teman-teman. Mergo nek teman-teman kuwatir kula disepuro pangeran krana istighfar kula. Nah aku ngono ujug, ujug mbek amalku. Aku sering disepuro pangeran mergo inna rabbaka wasiul maghfirah. Jan pangeran jembar sepura. Ora kaya aliran-aliran sak niku istighfar pun sewu akeh-akehan. Istighfar itu yang nganggu rasa, sithik lah yang penting yakin nak di sepurane karena inna rabbaka wasi'ul. Wah aneh-aneh wong-wong, mari rapati ngaji kok. Ngerame nih tok nak fatwa. Wes jelas dawe pangeran nak marahi nabi ini. Kondungo robbi ini zulam tu nafsi zulmang kasiro. Gusti kula niku zalim ingkang kata. Faghfirli, kula aturi jenengan nyepura kula. Terusane fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sebagian riwayat innaka antal ghafurur rahim. Jadi kita di sepura itu ora krana jumlah istighfar kita, mergo saking apike pangeran bersifat ghafurur rahim. Nah, istighfar ya sak sing umum-umum ae. Sing umum misale umume 100 ya 100. Sing disebut Nabi sing kowe nek istighfar minimal sedina 70. Nah, ora ya 100 ya umume. Mene 12 ya. Beras iku sawangane kok ora tau. Dosa. Tapi nak saya mungkin rawan ujub sawangane kayak di sepuro mergono apa? Istighfar. Iki sing umum-umum. Wong istighfare sithik kok dosane sithik. Piye ngomong kok tonding. Ah, Mbak, Bang Rama ini tok fatwa apa ae. Kula eling zaman bapak nangger nekani wong-wong sing fatwa ngono dari bapak iku omong apa ae. Kalau nek gak jelas. Eling-eling. Jadi lagu mulanya terus Nabi ngendikan anta ma'aman ahbab. Sebagian riwayat yang masyhur almaru ma'aman ahbab. Wong iku sampean dibarengno ambek sing di seneng. Ajane yo ora apa. Lah yo sahabat sak top-top sahabat amale mbek Kanjeng Nabi yo langit mbek bumi. Kowe mbek Abdul Qadir Imam Ghazali yo langit ambek bumi. Tapi wis pangeran kersane ngono faulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada wasolihin wa hasuna ulaika rafiqo dzalikal fadlu minallah. Soale semoco-moco iku wae pokoke dzalikal fadlu. Lan kula suwon nggih nek istighfar anut kula lah. Anut kula dengan makna ngeten. Istighfar sing diakoni Nabi, Sayyidul Istighfar ora Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana la ahdika wa wa'dika mastata'tu. Terus a'udzubika min syarri ma sanatu. Dadi ora a'udzubillah sangka wong sing ning dalan sing dadi preman iku iso wae sok ben iku dadi wong saleh. Sing kowe ben ra ucap ya a'udzubika min syarri ma amiltu. Sing karuan rawan elek ya kowe dhewe iku lha apa mikir wong liya. Lah tapi wong saiki wong geblek-geblek, sombong-sombong, ora wong elek sithik-sithik muni naudzubillah ya nek wong iso ben husnul khotimah kowe ora. Nggo ngilangi ujub ya muni auzubika min syarrima amiltu lah apa muni min syarrima amila ghairi. Kulo naudzubillah sangka amale wong liya lah apa mikir wong liya. Sing penting ya auzubika min syarrima sonatu. Auzubika min syarrima sonatu. Paham ya? Terus tetap mrene ngene abu ulaka bini amatika alayya. Niki eling-eling. Mbok kaya apa dosa akeh, kowe kudu tetep muni abu ulaka bini amatika alayya. Kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kowe beto nikmate iman, nikmate Islam, nikmate istighfar, nikmate ngrumat anak, ngrumat bojo. Nyabari tangga, nyabari bojo, nyabari santri, mona nak kiai nyabari santri. Mugeng santri wis melarat ora nalar. Sing sugih sombong, sing pinter sombong, sing goblok. Ah, angel lho dadi kiai. Kowe seneng sing pinter mlete, seneng sing goblok kok goblok. Ah, angel. Terus ki seneng sing dia ora bingung bener lur sabar. Santri ya ngoten, sing nurut jane goblok. Sing ora nurut pinter.
tapi mangkel no, ke miladi. Elan riman ayu pola miladi bos. Milayu riman, jurah gelem kue bung sengono itu. Pokoknya ngono, tapi urip kue eleng nikmat tetap abu ulaka bine amati kali ya. Kulo sowan jenengan, niku beto kathah nikmati jenengan. Mulane kesuken ape mati ora usah wedi nemen-nemen, mbek dosa ora usah wedi nemen-nemen. Kowe kudu matur pangeran Gusti, kula niki badhe sowan jenengan beto nek mati jenengan. Abu ulaka bini mati ka aliyah. Lha iki warane nabi lho, mboten warane bah. Abu ulaka bini mati ka aliyah. Kula sowan jenengan beto nek mati jenengan, nikmat iman, nikmat Islam. Wah, nikmat macam-macam. Kula kecelok melarat nyatane 80 taun nggih mangan tenan, Gus. Kuwi wae wong guyu nggih, guyu tenan. Wae tagih utang nggih nangis tenan. Sesuai momentum Gusti mpon niku mpon. Lha wong kok iso wae di dhuwit seneng, wae ditugah nak ditagih utang, nah iku yo nikmat, berarti normal. Wong wedan ra iso ngono iku. Paham nggih? Wong wedan tagih utang guyu untuk dhuwit nangis wae repot. Lah yo ayo nikmat, kowe di dhuwit seneng ditagih utang nangis, iku nikmat ora? Nikmat, mergo keluargamu seneng, anakku jek normal, buktine nak susah yo nangis. Lho nikmat normal luar biasa, kaya apa nak kowe kategorine stres? Apa ora ning RSJ? Mergo nek ape mati sing seneng. Waca bolak-balik abu ulaka binikmatika aliya. Lah meskipun yo fair wa abu ubi dambin, tapi ngeten Gusti, soal balik beto dosa, pokoke perjanjian mbek pangeran soal balik beto dosa, faghfirli. Soal betul dosa gampang tuh Gusti, jalan sepura per sekali kalau ngerayune ngono. Tapi nak kue eling dosa tok berarti kue mungkiri nikmate pangeran. Piye-piye kue diparingi nikmat sing luar biasa. Nah cara mubalig itu bolan-balik nomor tunggal nikmat iman dan Islam. Padahal nikmat pertama wis duwe nak arep sangone kok ngamuk. Wah, padahal dia nikmat premium rupane iman ben apa? Islam. Nikmat liyane mboten penting. Jajal lah wis. Wis jajal gremeng ta ora kira-kira. Mulane kula seneng. Kula niku tambah yakin nak nabi ku pancen nabi tenan. Tambah ainul yakin. Nabi ku bener-bener sayyidul Ambiya. Nabi-nabi sedurunge nak marai umat istighfar, istighfar tok. Padahal kalau istighfar tok itu banyak kesalahannya, yaitu kamu hanya ingat sisi-sisi negatif Anda sebagai manusia. Padahal kowe di sisi-sisi positif. Dan di antara positif itu adalah potensi kebaikan Anda. Mulane nak istighfar dawuh Nabi sayyidul istighfar, istighfar terbaik, saya itu tuan. Istighfar terbaik yo ono sing abu ulaka bini matika alayya. Kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Paham ya, mulan istighfar ora usah nangis suwe-suwe sedengan ngono wae. Piye-piye ana abu ulaka bini matika. Meskipun kita fair ya wa abu bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bidambi soal beto dosa niku gampang to Gusti pokoke jenengan. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyih.